Dalu Pak Moto. Kang dalu. Ngapa Rosi kok wis ngelik lho. Wah jare Sugeng Dalu tak jawab Sugeng Dalu kok. Ayo nek aku Sugeng Dalu, Pak. Sugeng Dalu, Bu. Nah, ngono kuwi rak ya kepenak to. Penak apane mung swara penak. Loh. Lah karepe arep apa? Karepe apa? Ah, yo modar kowe nek karo Tati ditantang tenan kowe. Ora celingak-celinguk. Nek udah suara karepe arep njaluk apa? Karepe apa? Ah, sakarepmu kok. Mas ate kon dalange jenengan tok sing jawab ki. Modar ora kowe. Ngapa ngeles dodo barang? Lah ngelos nggo namu ra entuk, Dik. Wani mau piye? Ora. Lusen nek wani lusen. Mboten wani, enten sing kagungan. Matador kok gaya. Lah iki lho. Wis wong direwangi bantu malah donekke gaya iki lho lha. Lah ora lho salahe kok muni pengen wis suarane tok. Kok kewanen lho rumasaku. Mbok yo man wani wong wis dikon dalange kok. Lah ya ning mbok rasa tekan kono-kono. Niate ndene arep ngapa? Anyawer. Ya kene. Kene. Yo tandang gerayange sik kaya ngopo kok. Lah maksudnya piye kon ngapa kok? Iki mau kon ngopo? Lho ayo nembang apa? Lah nembang ngopo? Jare akeh perangkat sing arep nyawer. Iki mau ceritane iki lho. Kebak gone terus ardo maju ra iso. Lah duwite iki titipke aku. Wo. Duwite titipke aku. Mane kok nek nyentak-nyentak. Ngapa? Tak wenehke liyane. Ha piye? Ah tak rogoh to aku ngerti nggone kok. Modar kowe ayo. Iki. Nyemelangi kok iki. Nang kono kita le dele? He? Nang kono ta? Ora. Nang endi? Nang kene. Apa iya? Iya iki. Endi ora Iki lho. ora Lho, tak duduhi warta buka dhewe. ya manut aku. Iki lho. Lho, duit tok. Pokoke. Ndel ora. Duit tok. Duit tok. Ning mbok dikeke mbok ora. Oh, awo. Mbah ya iso kowe ngomongke separo iso. Iki sing tak wenehke Biasane dhuku iki mung ngumuk tok. tak wacane tulisane sike. Apa? Diwaca sik. Mbok menawa pamundutan lagu. Iki mau nawala saka dukuhe Krodan Pak Naryo. Duwe sing ngendi? Krodan. Ora jane kene Krodan apa Paingan? Krodan itu membawai beberapa pedusuan, pedusunan. Krodan iki nganggo roh. Pedesuan. Dongar muni wedhus sing rawani. Oh, Krodan membawai pedusunan. Eneng Timburrejo, eneng Krodan, eneng Paingan, Keposari, Pomahan. Oh. Jadi iki mewakili kabeh warga iki njaluk nyuwun lagu Gudeg, Gubuk Asmara, Podang Kuning. Gudeg apa gubek? Sing bener sing endi? Omah budek ngono. Mbok sing rondok lemare to kowe iki. Iki agek maca iki karo nyekel dit iki malah ndredeg lho aku. Ya ngene tak cekelke duwite. Engko. Ming tak cekel lho. Gek kowe iki njembut kaya sike. Engko tak wenehi. Ora-orane nek ora tak wenehi ra ketang siji. Oh, wis sandang pelit ngono. Niki nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh iya dicaos. Kalih Podang Kuning kalih Lewung. Lho kok sike. Kok sike kuwi ana pira kok 3 lagu iki? Wah, Saiki sampean ora ndelok streaming saiki nang kene iki matok. iki cekelono sike. Oh, kon nyekelke kertas tok. Tak etungi engko karuan le ngedum. Waduh. Aku kuwi ora mbadi iki diitung Sik Tin. Saiki dicek sik. Kowe percaya banget kok. Monggo sik to. Pira? eneng 10. Kurang. Iki sak lagu sak yuta lho. Lah rak tombok tenan aku. Aku mau ki wis deg-degan isan. Munggah ketok sangone ampuh ning mesti isih kurang ya aku. Lah kok tenan. Dadi dukuh ya sembodo metu ngono lho. Lho nek kon ngetoke tak tokke. Ya ditokna. Lah iki wis tak tokke ngene. Lah kuwi dhek sapa? Pimole uwel ta? Iki dite sapa mau? Oh, dhek kancane galo. Terus iki diwenehke sapa? Keke Tatin kok karo Tatin men didum kanca-kanca waranggana. Iki Gandeng nyanyi pira? Tatin to. 1, 2, 3, 4, 5, 8. 6, 7, 8.
Songo. Songo sing ning kene ngadeg iki lho. Lah ya apa-apa. Berarti 8. Heeh. Lah ngapa? Ras aja dilangi. Dalange mau ya mbati aku ya mbati. Tak omong itu, aku mbati 200 tak keke si Ayu Iki kok ya bakal tak wenehke. Oh. Sak karepku tak neke sapa? Oh iya. Ya gubuk asmara tin ya. Wis ben. Sapa sing temandang gawe engko tak wenehi nek nyoto anu. Lah ya 3 to. Loro wae. Lagune 3. Gubuk asmara. Heeh. Podang kuning karo liwung. Heeh. Oke, ra masalah. Kowe milih apa, Tin? Dan apa wae jenenge? Gubuk. Gubuk asmara sik. Liwunge engko ya keri ya. Iki sik apa nyanyi sik? Nembang sik? Lah manat arep dikeke sapa kuwi? Ya delok tandang grekmu sik, ge gubuk asmara. Kaya ngopo? Nek pancen iso gawe seneng atiku tak wenehke iki. Tak wenehke. Wanenge mondeke wong kok le gaya lho. Walah salong mau ya wekku barang. Paling mung 50 to menamu. Ya medun kono tak jajake bakso apa piye? Iya. Nyingkar nyingkur. Ya carane golek tambani engko lho juget sing tenanan men dikeke 200. Alah iki mung ngomong tok ya aku gak. Iki? Ayo kuwi padha Bisa omongke sampe kok. Ayo ya bangane bisu ya. Biasane aku ngopo perlune kok aku ki. Iki nganggo omong-omongan ya. Ya gandeng saya iso omong ya omong sik. Wiwitane nyingkar nyingkur. Neno. Lingsem yen ke mutan lelampahan kang Sapa? Kae si sapa? Mbak Yumu nglaske wae. Prastiwi po? Ngeser aku kaya. Ah saja. Aku wis tau ditantang mbok 5 kok kaya kowe tak tandangi ngene ngono. Ah tenan ora. Kowe wani ro Prastiwi kowe ngesir kowe tok tandangi umur seminggu stroke. Dene nek wani. Kaya nek wani kok. Enak. Ya. Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara Yen lewat. ngapain kowe? Ameng dhewe aku. Arep joget. Ra. Aku mengak nyawang lemu joget. Ora joget ya aja digawa duwite. Mengko. Lah masa aku padha karo sing do lungguh? Mengko tak weneh. Ge, rampungno sik. Siap ya Pak, kok sawerne ya, rasa ngenteni dukuhe. Oh, kayak bapake juar nyawer rasa. Lah iya. Rasa liwat akik. Kok akeh? Kok akeh? Akik ki atos. Angil 200 wae angil. Lah iya, makane tak nengki wae ben. Iya. Yen liwat aku kelingan kebukae. Biyen tak keleren. Ning jagat Lu tak
ya. Matur nuwun nggih. Padha-padha. Ora kok begegek kaya patung iki ra iso obah apa piye? Aku mau omong karo Mase iki lek joget angel nganggo pakaian kok ngene iki. Ora usah alasan. Lho isane ngene iki lho. Mbok ora kalah karo lho sing nang ngarep kae lho do joget pinter kok. Iso obah ora ta jane? Iki bengi iki ketoke tatin galak banget. Iya wis pendamu. Ketoke nek delok udawa danane kaya wis arang-arang obah wis. Ora iso. Dadi obah mak tekelu ngono ta kowe. Ketokno obahmu jajal. Wih, Piye? pengen ngetokke. Ya aku tak weruh. Wih, Piye? ora apa? Ora lemu obah. Iki wis obah iki lho. Joget. Wis, kowe iki asline meneng wae ning wah jero obah. Jero ngendi? Ayo ngono kok. Ses. Pokoke obah. Goyang dalam. Ora karu-karuan pokoke. Apa ya, Kok? Kae sing nganggo pecis kae undangan kae mau sangu duit kae mau. Sapa sing nganggo pecis aku ora kenal ya. Oke. Sapa jenenge sapa? Pak Nur. Pak Nur. Mau wis. Engko aku ya arep nyawer iku. Kae lho. Pak Nur ampun gumujeng tok lho, Pak. Heeh. Sing dolek iki ora ming aku kae barang. Lah aku urung kenal kae lho, aku kenale lagi jenengan kok. Dadi nek kenalke ming arep uring-uring to. Lah iyalah. Ono wae ra. Ngapa? Ngerti ora kenal nek ming arep uring-uring. Mbok ya di nggo apa ngono. Ya aku tak nembang sik. Iya. Catatan sak jroning ati. Iki mau ki diarani urung joget to. Wis mintang-minting. Ame ngene-ngene iki ngapa? Ha pokon bopong kowe nyoh. Ya kene ket mau ngopo dadak kesuwen. Iki rencanane ganti wong ora? Iya ya. Nek ganti wong berarti aku tombok iki wah. Lah ngapa iki gak tombok? Lho, telung lagu ya telung sinden. Iya. Nek tatin tok tenengko kancane do meri tatin terus. Iya, isih ora ya. Iki ditompo tatin terus. Nah, tilek isi ki isih ora? Isih. Isih apa kuwi duit parkir kok arep dikake. Aku mau melu parkir ra entuk iki. Ya. Mangga. Lho urung rampung to? Urung. Lah kok tak wis entekne. Lah piye? Mati rasa apa piye? Wong urung rampung kok ora krasa lho.
anu suarane rada banter iki. Iya. Ya, mangga. Catetan sajroning saya marah Ayo. aku kowe dadi karwan ning cukup asana saiki lagi rampung Ya iso. wis arep piye metu meneh ora Ya rampung kok kon metu. maksudnya iki lho Ha mengko neh le ngetoke keganti wong. ya wis ganti wong ya Pak Heeh. Ha iki mau gubuk asmara diaturake monggo bapak-bapak perangkat ngersake podang kuning. Yo. Yo, ayo yuk. Alon-alon nggih, Pak. Heeh. Niki nembe seret telake. Wah, jan wis. Kaget ya aku. Nek kowe muni ngono kuwi sing cerbung kuwi wiyaga. Niki nembe seret ya, Pak. Wiyaga langsung muni ora masalah. Oh, alah wis. Ya, monggo. Ya. Wiwitane anderek sang mau paduka paingan wis ngendika karo aku lho nok. Piye? Iki para bapak-bapak perangkat iki engko arep do nyawer. Wah, yus. Toto-toto iki, Mak. Oke, aku ya matur bebas mawon, Pak. Mangke kira-kira arep nyawer ya munggah panggung langsung maring nyarton joget sila mudhun meneh. Jukuk dit meneh munggah meneh. Ngekai presiden joget sila mudhun meneh. Jukuk dit munggah meneh, mudhun meneh padu karo bojone. Nek janji jaken ning sana terus, Pak. Terus, Pak. Terus. Ya ora. Ya mangga. sowan menyang kutha gedhe Bendara terus yung-yon engko arep dipandu karo dukuhe pugeran. Wah iya. Wis siap dhewe wis nyandang cara pramuka. Pramuka iki mau ora sandangan pramuka ning kaya ketua Linmas. Wah ya wangun e. Heeh. Mau terus pamit. Aku tak parkir. Ya parkir wangun kok kowe aku ya. Nena selendang kuning kang sangke kang saking wukir swara kurang bremana ning wasis ngungrung
marang Bendara Tiah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresna sesideman ya terus tresna sesideman luwe becik luwih becik baterana timbang pepisah ayo Celestia tak rewangi samudana marang kula warga garwa lan Prabu liwat kincang ing alismu kuwasa nglandang hatiku nadyan wes ing serius waku aku isih mampu lateni solahmu mangka kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketuwuhan rimpun jiwa ragaku kok kurung kehormatan mamprung rubuh ngarepi urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke masa isine kowe apa-apa wae nadyan sesideman mesti luwih becik batenono
ngantemo sak tutukmu Pakde. Wo edan kepala jangkrik. Odane. Pecah siramu. Cemplok. Ajul kumul-kumul. Oh. Hot. Wah. Aduh, Anta Ceno, ulah main-main. Wah! Piye, Ma? Kula pun matur. Wiwit rumiyin tekan sakniki kula niku nek kon menang karo Antasena ora bakal kelakon. Kula nggawa tumbak kula cocoke dadane Antasena, ora kok temancep ning kemencrang kaya kena waja. Pancen bocah kae mbuh. Tumbak pusaka lho kok kemencrang lho. Lah iki niku man. Lah iya. Terus kula namung dinganten kene niku awake panas kabeh. Ngoten iki. Mak nyos. Mbok dipresake. Nek awake panas, sampeyan niku nek omong senengane sembrono, nek akon sak kepenake dhewe kula semanggaken. Kula kalah musuh Antasena. Mestina bedah ya karepmu, ora ya karepmu, ora bedah ya dibedah. Kula semanggaken, Mak. Lagi tantang-tantangan wis disen-isenke Antasena. Muni ngoten iki, swatama wani aku karo aku tak ritke suket napa edan. Dumeh mbok kula niku nuwun sewu jaran. Wah dicethak-cethake ora. Lho semanggaken, Man. Kalah, Dul. Kalah. Mungsa Antasena karep menang sarta nggo menang apa? Nggih, sile angen-angen niku menang, Man. Heeh. Nang bareng ketemu Antasena atine dadi ciut. Weh. Ning likopul kebacu cumbal. Ayo Pakde Dulwagati ngantemo cak tutupmu. Wak Jotosi diajane Jotosi silae. Terus lino pangendo kula saut tangan kula diantel rai kula, Man. Tangane Antasena niku ketoke cilik ning bareng tiba nang rai gedhe banget, Man. Mak tembel. Mosok tangan iso gedhe dhewe. Asli kula lang ngapuci. Anpen nyoba mang jajal iki. Wis rasah tak rasah jajal. Nemen iku jajal atau dituku. Mula bakule ya cengit. Ah, barang niku lho kula diantem candas kula diantil buet. Cekel cilak kula dijengkelke niku ditamani teng dhuwur kula wis Antasena lah macem-macem lho. Lah macem-macem kula ngerti nek ajeng diuncalke. Sidane diuncalke bener. Oh. Tiba Teng cedak con kontrol. Teng cedak con kontrol. Son kontrol. Con kontrol. Mak telebok kontrol. Ya wis mundur kena. Nggih, Man, Mas. Lekocok. Durung diuntang kok wis white. Kekepidak, Man. Kepidak sapa? Tutur-tuturmu ganti matane mlaku rasane. Lah cengojo joli. Maju ora, Cit. Ora ketang ming sesasa ubengan kula ta majuan. Ah iya kono. Momong suwe. Antasena Patenana. Kok cepet banget. Kula niku. Kula niku nenek perang niku cecek-ceket. Oh. Langsung apa anane? Nggih, heeh. Wis mati Antasena. Lho, dek kapan? Lho. Kok dek kapan piye to? Antasena wis mati. Lah iya, niku anake Werkudara. Lara apa, Man? Lho. Lara apa piye to?
Lha jare Antasena mati. Ora, sik, iki mesti kleru iki. Kowe mau maju nendi? Tetep nang warung. Lah ngopo ning warung? Lha sampeyan omong dhewe to, Citraksi ana sego entekno. Ya ampun, ya ampun. Sedulure ratu kok kupinge bosok. Lha sampeyan muni pripun? Citraksi Antasena patenana. Wah! Miskomunikasi. Krungu kula Citraksi kae ana sego entekno. Brubut. Kula bukaning teri. Nek ya entek. Ayo wis. Dadi iki mau kula mateni Antasena to? Heeh. Wah, krungu kula ana sego entekno. Saiki maju Antasena pateni. Lah rawani. Ngawani ana minggatena kan. Iya ora nesu man. Wong sing jeneng salah alamat iku ya entuk wae. Oh sing jeneng wong-wong ngono. Ah, piye? Durung ngomong kae sah. Wong sing jeneng wong urip ora ning alam padang niku kedunungan ina lali salapes lan mati. Mula kula niku wau kleru sesalah tampa. Ha iya. Wis ora apa-apa. Nek cara aku salah tampa ki mbok yo mbaleni maju. Membaleni juga uang. Kowe wis juga uang. Ya wis ana lunga kana. Kana gabung karo kancane kana. Nggih. Nyen ngapunten lho, Man. Ora apa-apa. Aku wis kulino kok kaya ngono. Nggih. Seseret. Ha iya. Sesego tok. Ha iya wis. Ya golek wedang kono. Ana apa sing ganjel ning telak? Nah iya. Mamang cutheke. Gah. Ora sudi kowe. Edan. Cara aku ya isin. Maju ora sida perang nek cara aku isin. Kowe iki kadang nata kok ora isin. Sesuk isin kowe. Mboten, Man. Kula kok biasa. Ora isin. Rak. Limuni rak nganti amandele keder. Rak. Nek kuwi idu jaman. Cakole kebangetan lho. Dur. Aja gawe wae dudu kowe. Dur sasana. Ora, tak kira nek udah aku Wis kalah kok meta-metu. Bisa tak beda ya? Iki lek mung guyu kok kaya ora alos to, Dur. Wedi. Mung se Antasena. Nggih. Tandangane. Pun mboten sangki gamelan. Ya. Kesel awake doan lho rasane ora karo-karuan. Sik urung pernah kok saya. Mangkato. Antasena. Apa, Pakde? Wani ora sing tawet dinampung mrene kok. Tutuk istilahmu. Wis sing tuwa sisan kon rene. Tapuki sandal iki wonengan. Omongan nek aku ora melu-melu ngene ya. Sampeyan ki jireh ora. Ojo rayu Rak. Kartomarma Citraksi Durgempol. Kurawa iki nek kandha urakan seneng ra Jawa sama. Durgempol. Sound sisteme pateni. Mangsane ora. Lah. Halo. Tuwekan ora.
Kowe iki ngetapke dulur-dulurmu wae, pakde-pakde kok ning brengok iki mesti menang kok. Mesti menang. Mesti menang kok piye? Ayo wangsulan. Urung karuan kok. Guayeme ra jamak-jamak. Urung karuan menang kok glelenge ra jamak-jamak. Sing dadi nyatane, yo kowe apa aku sing tekaning pati-pati. Woi aja nganti tekan mati. Gak ngono tekan mati yo urip pisan kok njujuk kon mati mo. Sopo sing kalah wae? Yo, carane manut karo kowe. Kowe bayi, aku wong geram nek nganti aku sing nemtokke isin. Sing bocah sing nemtokke. Yo. Adundas. Yo. Wani ora? Wani wae wong tuwa e. Yo, mundur. Sing nabrake aku apa kowe? Awe cah nom tak nek kamardikan. Kowe nabrake sirahmu ning sirahku. Sapa sing semaput kuwi sing kalah. Ngono kuwi jenenge gelut. Oh iya. Oh. Oke, toto. Ah. Gentenan lho. Iya. Piye Kak De? Apa-apa? Tak glelek. Kuwi jenenge perang warok ngene iki. Ayo gentenan. Ora apa-apa. Toto. Ya. Ayo jenenge perang tenanan iki ngene iki. Piye kok mandeg ngono ndasku sing pecah. Ngrekoso. Lah kowe wani kok Pak Dirawani yo le modar kowe yo. Iya. Wah apik rame iki. Yo to. Yo. Keseron nganti minger ndasku sing dadi nyatane yo piye rada buyer ya yo nek perlu supaya ngalahke aku rada nganu kan rada ado yo mlayune rada ado mati dek aku kowe edan mundur rek mati dek aku kowe rampung juwoke watu kali ora mecotot siramu. Ora anggepe apa kene ya mumet tenan e. Diastus. Piye, Dur? Kok kalah iki piye? Dur, Bang Edan. Dur, Lho kok malih paman. Genah kono wis mlayu kok. Oh lah setan Antasena ngapusi. Oh nggawa watu dipaske bathuk. Kula ngekop watu maju meneh gah. Luweh. Maju adur. Mo. Kula niku dapukane kiper ya kiper. Dapukane kiper kon maju, kena kegulan terus. Diapure ora. Wong ngomongane Bagonge kok tiruk-tiruk kita Dur, kowe iki demen dadi ora kajen. Kakang Penemban Durna, kula semanggaaken Kakang Penemban. Antasena ora gelem
Pramono tuntang Bengawan Purnama. Ngopo Mbah kok nangis? Kowe pancen digdaya tenan Antasena. Kowe pancen bocah sing sekti tenan ing atase Cundamane tak uncalke kowe ora mati kok malah Cundamane pindah ning tanganmu Antasena. Ayo mulai terus. Lho. Aku jaluk ngapura. Nyo tak balikke, Mbah. Aku ora gelem ngukup pusakane liyan. Tambani. Iya tak tambani Antasena. Matur nuwun ya Jabang. Sembrana kowe. Nek kena dadaku aku mati. Aku ora arep ngenengi dadamu. Ku ngopo ngenengi dadamu? Ora ono tutane kok. Nyo tambani. Tambani sing apik. Ayo. Kok nambani kok dipaske mata. Iki ditambani sing apik. Ayo ngaturake panon. Antasena, udus kowe, yo. Keke. Yo, nek sampeyan tetep wani nerjang aku diterono, pusaka tak jaluk meneh. Tak rebut meneh tak pendhem men kowe nanti pusaka. Ora wau ayo lunga. Antasena. Padhe ngawungguh, iya. Yen Kurawa iso tok obrak-abrik, yen Bapak Penemban Durna iso kalah karo kowe, tumuli kok kondur marang Sukalima. Nang saiki aku coba. Sing nang ngarepamu sapa? Padhe ngawungguh. Kowe wani karo aku? Nah aku bener wani kok, Dik. Lho. Kowe wani karo padhemu ngawungguh? Nuwun sewu. Niatku pancen wis gembleng, niatku pancen wis tak tekake tekad. Nggon nglabi karo adikku Wisanggeni. Nek Wisanggeni ora kelakon dadi ratu, dheweke mupus uripe ora tanpa guna. Nek aku duwe sedulur sing mupus uripe tanpa guna, aku sing salah wong aku dadi kadange tuwa. Ora iso mituruti karo kadang taruna. Yen ngono kowe wani karo Narpati Ngawangga ayo saiki ungalno dadamu. Apa kira-kira Antasena kuat nadai pusakane Narpati Ngawangga? Ora, aku ora bakal kuat. Aku mesti tekaning pati. Pusakamu Kyai Kunto kuwi pusaka ampuh, Dik. Aku mesti tekaning pati. Ning upama sampeyan mentolo mateni karo aku, tak ikhlaske. Tak ikhlaske ora apa-apa. Aku patenono. Wong urip ki tanpa pawitan, aku urip ki ora nembung, ora njaluk, ora utang, ora nyilih, ming sak derma nglakoni urip. Wondene uripku dikethok dening wong tuaku dhewe, ya kuwi Siwa Narpati Ngawangga, tak ikhlaske. Monggo nek arep namani pusaka tamakno. Aku ora apa-apa. Ning upama aku tekaning pati, Bapak Werkudara krungu, mesine bapakku mbelani karo aku goleki sampeyan. Lelakon sing kaya ngono mau iso diarani kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Ning nganti bapak ora trima ngamuk ning Ngawangga piye? Sampeyan wani nandingi bapak? Hah? Pak Di. Kok meneng wae? Sampeyan wani nandingi bapak? Upama bapak iki engko perang karo sampeyan, mak cilik Janaka ngerti nek aku tok pateni mestine ora trima. Sampeyan dikrubut Pandhawa. Sampeyan wani karo Pandhawa, aku percaya Pandhawa kalah karo sampeyan. Mergo nuwun sewu, sampeyan iki tenemu tuwa dhewe.
sepuh dhewe. Ngono. Sampeyan karo para Pandhawa tunggal ibu tunggal wadah. Ning mergo sampeyan niku kebacut kebondo sumpah. Sumpah karo Nalendra Ngastina bakal mbilani Nalendra Ngastina. Lah mulane wis ora iso piye-piye. Nata ngawangga bondo sumpah mbilani karo wong Ngastina. Nek jane aku percaya, lahir batin sampeyan ki tresna karo Pandhawa, tresna sak anak-anake. Terus saniki nek sampeyan arep mentolo karo Antasena Panjenana, pisang genisan Panjenana. Kalah kabeh nek karo Narpati Ngawangga ora ana sing iso menang. Ning apa ya kaya ngono kuwi wis wangun. Aku ki anakmu lho, Pakde. Anake Werkudara ki anake Basukarna. Wisanggeni ki anake Janaka ya anake Basukarna. Nek sampeyan iso mateni Antasena karo Wisanggeni ora kondang ning malah dadi pocapane wong sak negara Ngastina. Lho, Senopati Ngastina Prabu Basukarna kok wani mentolo mateni anake dhewe. Banger bacen asmaning Narpati Basukarna mergo mbelani karo Nata Ngastina Prabu Duryudana. Wis piye? Etungen tumandangke ditung ora mung waton grusah-grusu ati. Ora dadang entuk distraksi barang. Ya, dibawani. Ya. Gunung Galunggung Kabungkut Gunung Sumadang ketunjang Telaga Sakawayana Terang kicik di tengah gemersi. Gemerci apa lah? Rembecik di tengah gua Dunungna junjungan Ula pundung tulis sungkurulan sungkan dadi kanca-kanca pengawit ki kasih dobel mengi. Dobel nek mau tak nei tunai terus iki sementara tak ning nggon aku siki sayuta. Oh iya. Sing arepani ngelingke sapa ya? Mesti ngelingno kae mesti mata. Iya. Teyang Tarim kok Tariem ora apa-apa yo Tarim ngancik di negara di Sunda. Ya, mangga. Ning nang ning nang na ya. Mangga, aku wis apal, aku wis latihan ngendang jaipong ning omah. Tuku dhewe, tuku aku lho papat. Wah. Cilik-cilik. Heeh. Mangga.
Ya. Bajing luncur, bajing luncur gas tanah. Aduh, abdi lepet darasan.
khususon ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman. Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis